Iki. Mas, nilai Pak Kandi lho. Lah ya lho, ini Pak Kandi. Lah piye? Dipakai sendiri apa dijual nih, Mas? Enggak iki nganu. Bumbu. Dikongkon karo Mbak Yuki. Ono dikon kene yo sak kilo, aku sak kilo. Amanah ya. Nggih. Ket mau Mbak nih. Baru ngambil 15 kilo ya nih. Tangane banyak Pak Kandi. Hah? Kuwi ngenyek aku, kuwi anget padahal ngenyek aku, ngenyek aku Pak Kandi. Nggih, hanya Terima kasih. Ya kudu akeh guyone lho Mas poso-poso. Kudu guyon. Lho ngene iki kerasa lho Pak Kandi. Bu nek lungguh iki ketulung bokong aku iki. Cara bokongku tepos no ya mbok. Ngono lho jek iso-isone Puskesmas muni masih bisa jalan. Piye? Bar tiba, Mas. Apa tiba? Tulang ekorku ki loro. Jang, Rene. Kebetulan aku tahu karo Sapro tak mau pelajari tenan. Diunter atake mengko. Tenan. Oh, so. Tak kentek sampean. Iki rokan. Sampeyan biar rasa ben digojek Sapro sikil. Tenan aku iso. Ngawur, Bro. Iki poso, Bro. Lho tenan. Iki lho tak iki lho. Boleh bantal kok tak benakne. Tulang ekor bahaya nek dibenakne. Kantep tenan lho, Yo sumpah. nek sikil iso cilik to. Tulang ekor. Ndek mbeni 2 minggu lho aku. Kok golekne sabun Tenan. apa sampo kok ben lunyu. Apa? Ya benakne tulang ekor sing kuwi to. Lah kok sabun? Ben lunyu digo pijet ngene lho. Nah lho, jare Pak Kandi bener lho ngeyel. Ngeyel. Jiblek aku ngono lho. Kok dipijet ngene nyinyi ngono lah. Kadang-kadang nek Gimana kabarnya Mbah Kusen? Mbak Husan sehat. Kadang-kadang tulang ekor ini ngambekan sesek neng. Tenan iki gak betul aku. Sesek piye? Rapet Lah aku ki ketulung bokong tulang ekor ini karo ngene. ning pernapasan jadi awak perlu dipijet karo dibenakne iki apa jenenge paru-parune iki nek ambekan ben penak. Terus apa hubungannya tulang ekor ini? Lu kan janda to. Iki syaratnya yang munggah kene lho. Lagi lo ahlinya para ahli-ahli. Aku lakoni. Nah, yo kuwi lho Pak Kandi tau nglakoni. Pernah Pak Kandi, pernah. Lah. Ora bungkuk-bungkuk. Nyai. Lho wi lak kecetet. Lha tulang ekor. Lho ora kecetet kan pinggang. Iku dibenakne bahaya nek kaya Oh iso. Pira pro duwe, Bro? 90. 3 kilo. 3 kilo. Ayo. 90.000. Uang pas ya. Kayak enak uang pate. Nah, wae. Golek ning ndi neh, Pral? Kilo wes anak kilo. Yo enak yo. Iki masamu lebaran nangel kepiar. Kok iso? Mosok lebaran angel biar. Puasa buka jam berapa Mas warungnya? Tutup aku. Loh. Lah sahur kenapa gak buka? Enggak buka tutup terus kan biyen. Ganti jualan aku saiki. Piye maksudnya? Nek awan les dagelan peyek tak kek toples. Heeh. Nek bengi bar magrib jualan tepu. Oh. Tapi Tapi pas jam buka. enggak bar magrib nanti tak bagikan orang-orang bar sholat tarawih. Hitung puluh, 80, 90. Oh tak ono dadi ceritane. Tak bagikan orang-orang sholat tarawih. Kok ketoke kok meteng-meteng to, Ning? Menenge to ki wis program diet lho, Cah. Ki diet ki wis mudhun sekilo aku ki. Minggu berapa kan bodolne berarti? Hah? Arep bodolne. Heeh. Oh. Betul. Nah, jiwali bisnis berarti. Lho, blantek iki. Blantek. Gampang itu ya nggo 1000 ke 2000 to ada. Nah, ya aku Pak. Biyen aku iso ngentekno 50 kilo. Penting usaha Pak ya. Nah, penting usaha. Lah nek kur matang-matang piye Pak Kandi? Kur matang-matang. Kur matang-matang entuk gak asile? Oh. Asale entuk. Loh, entuk jere matang-matang. Entuk matang. Aduh. Makanane yo ora tapi enak hasilnya kok. Ya aku ora pengen ta entuk, aku ora. Aduh lho, hasilnya entuk. Duh, ki jurusane ning kono neh. Hasilnya oleh nek wong wedok. Rumah anak ya ora oleh ta hasilnya. Ya kok entuk lah. Guyu piye ta? Jiblek aku. Nek wong wedok udo akeh sing goleki. Nek wong lanang sing udo digepuki wong. Tapi nek sosmed wi cepet ndi, Mas? apa? Wong wedok karo wong lanang. Ki kok iso nek paku bareng to? Piye to?
Maksudnya sosmed iki piye maksudnya? Cara TikTok, TikTok. FYP-ne kuwi lho. Piye? Cepet wong wedok wong lanang. Wedok. Mergo piye? Lah, Kuncine. Lah wong itu anggere sak entulan yang soleh dengar sitok apa tapi sitok kok. Lho tenan. Mawar ceprat deh. Ya ya kuwi lho, tenan. Nur sapro mawar jebret dihat trek ngono. Wah, ta nggerbengi ngono kuwi pral turu pral. Heh? Lho ya, 90.000 makasih yo. 3 kilo ya, Gus. Yo, Sapro. makasih. Sapral nek bengi arek turun delok TikTok se. Aduh. Ki berapa hari pidal pral? Bayo ngentokno sakmene iki. Wong piro tapi? Wong loro. Lah lagi to, Pak? Kok iso? Wes meneng ae, Pak. Pun nggih pamit riyen. Nggih. Monggo. Kok pamit iki piye to Lah jere? tulisan iki Pak Kadi. Lah jere ahlinya urat ahli. Ala wong tak pijet karo sapro ra gendeng kowe. Kayak lucu nih. Kayak lucu kok bapakku. Berarti ki nanti pretel nah ya, Pral? Enggak. Loh. Ngerti garing iki to, Mbak. Wow. Iki kok nek garing ya to. Lagi dikerjakno berite. Tak kira karep dikuwine. Wene iki, Mbak, lagi iki cukup. Pokoke iki ya didel. Lah yo ning kene lak yo penak atau gak kecolongan ndek ben dikek kono kecolongan. Tenan ya, Mbak. Gak. Ning kene edak to. Lho lor iki ditambahi karo Gus Wan. Sing kilo. Tenan wis sumpah. Nek kono dicolong. Tapi ngono kuwi ana Prol. Harga jualmu nek karo sing tanggung kuwi beda. Ya, kira didewekne. Didewekne. Apa nah wae iso milih sing gedhe-gedhe tok. Ya kacek akeh to nek karo sing iki. Lah engko nek sing tanggung karo cilik dicampur. Mbak. Sak endok-endok lho, sak endoke saprol. Cara wong ayu iki kae to. To, Mas. Loh, timbang lugu piye, Mas? kuwi cara wong gemoy, Pak Kandi. Lebaran gak mudik, Pral? H piro? H1, H2. Ora mantut, Prol. Kayak opo eta? Kok mobilan? Lego motor ae kok. Macet to. Ndang dipromosi ta, Pral? Wis dadi bengi. Andi bareng ya. Langsung be aline. Disiarno bengi. Mas Doyok marai buka jam 12 selama puasa. Anu kuwi, apa kuwi? Bukake Buka jam 12 Pak Kandi. tapi Jam 11 paling goreng bareng. kotek anu, lah kotek ning kene lagi rene. Iki jam berapa ya? Jam 10 jemput anak kowe. Gitu. Mbak jan ning kono ana. Ya barang luwes ki menawa nek jam 10 ya pemenek iki ketok. Anaknya apa ta TK apa kelas 1? TK kalau sampai lali arep Pak Kandi wi lho arep nggawa getrukku lho lali ndek ben piye to wijene no. Enak lho Pak Kandi ki. Lah yo Mbak, bocah sing ngoceh kae yo mek lambene tok Mbak tak baleni. Yo. Kan sing nganti ku. Roh aku Pak Kandi. Ngerti to? Roh. Aku ki ngene Mbak, cek omah. Apa kuwi mandak omong kaya ngono ora wani ndi. Aku ning mah. Karep wacara arep tiba ning anu. Ning kidul. Ning ndi? Kuwi lho arep. Lho mantuk apa bareng sampean? Tapi kono gak ngarep. Oh, ini motor tak umbar. Ning kidul bakul bakso kuwi kan sawah-sawah Mbak. Bakso. Sawahe gone adik bukan dia kuwi. Kulon dalan kuwi. Oh, ngene, atin tahun 2000. Masa ke bareng sampean, Mbak? Ya anu, hitungane iki ya kono gak ngarep tak tonton. Batin ku ngomong kok medhuk men aku. Mau medhuk nang saya ora wani. Asline gak kenal ya, Pak? Ora kenal. Ngene ya tak anu tak rukono tok, Mbak. Aku nek nang sombong ngono aku gak seneng. Ora wani duwi. Kakek ngomong itu. Kakek ngomong melane sampean anu gak pati nanggapi ta kan. Lah terus aku sapal Pak Kandi kuwi ning kono ki ora sedina rong dina. Ngene to.
Kowe iki lho wong aku. Bacen. Jemputan. Utang aku ora bali. Oh, apa? Wong-wong. Kok tak edeke sing anu. Wong-wongan. Jane apa karena karo aku. Duit kembali sewenang karo aku kan. Pro kamu puasa gak? Iya, pasar apa? Aku ora ya, Pro. Lebaran berkumpul gak, Pak? Anak nomor pinten sing nika? Oh anu, Mas sinten? Mas apa kuwi? Mas Pardi. Nggih. Mas Pardi jaga Sing jembatan. cowok pinten to? Sing Cowoke 1 Mbak Sap. cowok Oh, 3, Mbak. 3. Sing dadi angkatan Heeh. nomor 3. Cuti ndak? Hah? Cuti ndak lebaran? Anu, gak cuti, Mbak, kono. Pokoke ya istilahnya ya Tapi sudah menikah ya? wes anu perawat Mbak bojone. Ndak sing ini satune. Sing iki Mas Pardi. Heeh. Mas Pardi sing wedok guru nggih to. Sing wedok kuwi Mas Pardi ya Mbak. Objeke yo teko ndi. Iki berhubung wektune wis singkat cah. Aku yen jemput anakku. Heeh. Iki tak tutup dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.